Masa nak terima leket lah ora siapa. Mikir Mbak. Ya, aku kayaknya Satu. nah ini mbok sakit lah aku njaluk. Penting putih jaluk gitu. Orang pas Aku ora tau tuku jaluk apa tempe. Kita disoteng kokoi. Heeh. Tak lebokno YouTube, Mbak. Nah, mari apa? Lho aku udah terkenal, Mbak. YouTuber. Yani karo Punanyo. Napa? tolong untuk masak nang. Bagian bakar, Mas. Kaget. Oh, nembe. Tak sekolah lho. Prai, Bu. Oh, YouTubeku. Boleh buku lho. Heeh. Iki kowe tak